Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian ilmu tauhid menggunakan kitab Al-Husunul Hamidiyah lil muhafazati 'ala al-aqaidil islamiyah yang disusun oleh Fadilatul Syekh As-Sayyid Husain Afandi. Kita lanjutkan. Kita sudah di halaman 110. Wa amma syakhsu, bismillahirrahmanirrahim. Anapun utawi seseorang alladzi yadda'i kang ngaku-ngaku sapa alladzi mahabbatahu ing mencintai jeung Nabi. Dia mengaku mencintai jeung Nabi. Tapi bahwa hale utawi alladzi kum mukhalifun bedani li syar'ihi maring syara'i aturane jeung Nabi. Fahal bismillahirrahmanirrahim. Haluhu ora halahu. Fahaluhu mongko te keadaane allazi amin dhamma dadi mubtada iku yakunu ana apa sapa haluhu utawa allazi mau iku mukadziban, berarti dia sebenarnya membohongkan lidakwahu maring pengakuane allazi, dia sama dengan membohongkan pengakuannya. Wong aku cinta kok senengane bedani dengan Nabi. Wa syahidan lan dadi saksi alaihi kang ngrugekake alladzi bi khubsi tawiyati kelawan eleke jeroning ati. Wa mim mahabbati lan iku termasuk mencintai jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam mahabbatu ahli baitihi, utai mencintai keluarga rumah jeung Nabi. Wa itratihi lan keturunane jeung Nabi. Dimana kita mencintai keturunane jeung Nabi. Lah nek keliru piye? Tetap mencintai, tapi tetap apa? Ora ditaati. Ngoten nggih. Lah kalau dia mateni wong momene ngono, ya dikisos. Lho, wong ngisos kok karo cinta iku piye? Ya iso. Atine seneng tapi iki hukume Allah berjalan towal ngono. Odene mencuri, tangane potong towal. Tapi karo aku tetap mencintai, tapi iki menegakkan hukume Allah. Dadi ora kudu ditaati terus. Keliru ya dihukum. Turunan jeung Nabi keliru dihukum. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'zimu hamalati syari'atihi. Mulane jeung Nabi ngendikan kalau Fatimah itu keluargane jeung Nabi, putri langsung. Putrine jeung Nabi langsung. Jeung Nabi ngendikan kalau Fatimah sampai mencuri aku potong tangannya. Itu artinya hukum berjalan. Orang nak ditiru wae, karena Fatihah mencuri, kita semua mencuri yuk. Enggak bisa begitu. Jadi kadang-kadang gini gitu, wong mencari titik mencintai tapi tidak harus mentaati untuk manusia. Karena manusia itu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Dan manusia nabi atau rasul wong ora salah, ya memang harus ditaati. Ya, mutlak sifatnya. Nabi rasul kan maksum. Turunannya orang maksum masalahnya. Ya. Turunannya orang maksum. Sing maksum rak jeung Nabi. Mulane Fatimah putrine jeung Nabi dhewe jeung Nabi ngendikan. Jelas kuwi. Aku potong tangannya kalau dia mencuri. Hukum ditegakkan. Aja ono iku turunan jeung Nabi arep dihukum. Kuwi berarti anti karo jeung Nabi ora iso. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa ta'zimu hamalati syariati, lan ngegungake pembawa-pembawa syariat Nabi, para kiai, masyayikh, guru-guru ngaji, kuwi kudu dimulyakno padha wae. Ya, kudu mbok mulyakno. Wong-wong sing tau mulang awakmu apa meneh ya. Ora tau mulang awakmu wae tapi dene ngalim, dia penyebar Islam, ya harus kamu muliakan. Karena mereka itu yang melanjutkan dakwahnya Rasul. Wa ikramuhum lan tegese mulyaake hamalati syariati. Wal ihsanu lan gawe bagus ilaihim pada hamala. Lha aku sering kamu diparingi rezeki ngono kuwi. Kiai sing mulang kamu, sing nyekel musala ngono kuwi. Ora kudu kiai pesantren. Musala daerah nggonmu sing mulang kamu juz amma abad alibaka ya. Dengan rumahnya yang sederhana, musolanya sederhana, dibantu, dipikirke, nak perlu kamu kanca-kancamu, yuk turunke bulan pira urunan yuk, engko diaturke beliau setiap bulannya, ngono, ya. Dipikirke lah pokoknya, para pejuang-pejuang Islam itu dipikirke, ya. Pokoknya sing ikhlas-ikhlas yang bisa ngono kae ya. Wa min kamali mahabbatihi, lan iku termasuk sempurnane mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'rifatu nasabihi, utai ngerti nasabe Nabi asyarifi kang mulya. Ngerti nasabe Nabi min jihati abi sayang arah bapake Nabi, wa min jihati ummi lan sayang arah ibune Nabi. Hatta qala sing ngendikake sapa ba'dul ulama biwujubi dzalika kan wajibe ma'rifah nasabihi. Wa amma nasabuan moko ana pun te nasabe Nabi min jihati abi sayang arah bapake Nabi ku fahuwa moko utawi nasabuhu iku sayyiduna Muhammadun ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaf ibni Qusay ibni Hakim ibni Murrah ibni Ka'ab ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihir ibni Malik ibni Nadir ibni Kinana ibni Khuzaimah ibni Mudrika ibni Ilyas ibni Mudhar ibni Nizar ibni Ma'ad ibni Adnan wa laysa halirana iku fima ing dalam nasab ba'dahu sa'use Ma'ad bin Adnan ila Adam atumoko Nabi Adam. Kadang-kadang ono wong iso gawe nasab ngantek tok Nabi Adam alaihi salatu wassalam apa naqlun sahihun, penukilan sing sahih, dasare ora kuat. Nak sing dasare kuat yo nasabe Nabi sing cetha kuat, dasare tutuk Adnan niku, Ma'ad bin Adnan. Jadi kadang-kadang ono to didol pikir-pikir dalan ning masjid, pikir-pikir masjid ngene ta. Nasabe Nabi, sangka Nabi ngantek tutuk Nabi Adam misalnya. Iku tidak ada penukilan yang sahih. Wa amma nasabu, ora perlu pasang nang omahmu. Ya sing pasang tutuk Ma'ad bin Adnan tok mau. Anapun kai nasabe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jihati ummi sang arah ibune Nabi ku fahuwa bogote nasabuhu min jihati ummi iku sayyiduna Muhammad bin Aminata binti Wahab ibni Abdi Manaf ibni Zuhra ibni Hakim. Fatajik tami'u, maka dadi kumpul. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa ummuhu, ibu Nabi, ma'ahu sertane Nabi sallallahu alaihi wasallam fi jaddihi dalam simbai Nabi Hakim.
pada Simbah Hakim nasabe ibuke karo nasabe bapake ketemu. Ibnu Qusay bin Hakim. Nah, kene mau apa? Zuhrah ibn Hakim. Wa min kamali mahabbatihi, lan iku di antara kesempurnaane cintane di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mencintai di Nabi supaya kita sempurna cintane. Ma'rifatu asma'i auladihi, utawi ngawruhi asmane putra-putrane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hum halautai aulad iku sab'atun ana 7. Al sahih menurut pendapat yang sahih. Sayyiduna Al-Qasim, ya bendoro kita Al-Qasim, wa sayyidatuna Zainab, wa sayyidatuna Ruqayyah, wa sayyiduna Fatimah, wa sayyiduna Ummu Kulsum, wa sayyiduna Abdullah. Wa huwa uta Abdullah iku al-mulaqabu sing dilaqabi bitayyibi kelan thayyib wa tahir. Wa sayyiduna Ibrahim. Wa kulluhum utai kabeh 7 mau sangka garwa sing pertama iku min sayyidatina sing garwa pertama iku junjungan kita Khadijah, ya ibunda Khadijah al-kubra kang sepuh, Khadijah sing sepuh. Illa sayyidana, kecuali junjungan kita Ibrahim, ya Ibrahim, kecuali Ibrahim. Nah, Ibrahim sapa ibuke? Maryah al-Qibtiyah. Fami Maryata orang Maryati. Isim guru musharif kok. Al-Qibtiyati bener. Kang bangsa suku Qibti. Asli Mesir berarti. Wa min husnil adabi lan iku termasuk baguse tata krama ma hadratihi sertane hadrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk husnul adab i'tiqadu najati abawaihi, utai meyakini selamete bapak ibune Kanjeng Nabi. Iki beda karo wong Wahabi senengane malah ngenyeki terus. Ngomong iku di sing sak durunge Nabi neraka Abu Thalib neraka. Imma bil i'timadi, ana kalane kelawan berpedoman ala qauli man ing atase pendapate wong yaqulu kang ngendikake sapa man binajati ahli fatrah, lawan selamete ahli fatrah. Ahli fatrah iku piye? Wong sing sadurunge Nabi diutus dadi nabi, lan ajaran Nabi sadurunge ora mencakup ning dekne, ora tutuk ning dekne, ya. Kuwi ahli fatrah ngono kuwi. Sakjane termasuk ahli fatrah mamane ana wong sing manggon ning gone pedalaman ndi jenenge Papua misalnya. Gunung-gunung ning gone ndi hutan-hutan atau ketemu wong mamane. Iya kudu masuk min ahli fatrah kudune. Karena mereka tidak mendapatkan tidak mendapati nabi atau rasul yang menjelaskan kepada mereka tentang agama. Ya. Alladzina wong akeh ahli fatrah mau. Lah iku mereka iku tidak ada pertanggungjawaban ahli fatrah kuwi. Jadi ora iso mereka dikatakan masuk neraka ya ora. Urung ana perintah, urung ana larangan kok. Alladzina wong akeh kan ana sapa ladin qablabi sadi rasul. Iku sadurunge diutuse Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa huma utai abawaihi iku min jumlatihim termasuk jumlahe ahlul fatrah. Ana kalane begitu, seperti yang diyakini oleh Imam Asy'ari itu ya, ahlul fatrah itu ora kena taklif, ora kena pembebanan, wong dekne urung dibebani kok. Ya.
Wa imma bil i'timadi ana kalane kelawan berpedoman alama ing atase barang warodas tumeka mama fi ba'dil asari itu sebagian beberapa hadis annallaha ta'ala satuna Allah ta'ala iku ahya nguripake ngono sapa Allahumma ing abawaihi lahu kanggo jeneng Nabi. Jadi dalam sebuah riwayat tapi riwayat iki yo mau bolak-balik kurang kuat. Bapak ibu iku diuripake dening Gusti Allah untuk membaca syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus wafat meneh. Maka menurut asar kuwi hadis kuwi beliau sudah masuk Islam malahan. Tapi kalau tidak pakai itu ya pakai ahli fatrah tadi. Ahli fatrah itu tidak kena beban. Dia urung ono nabi, urung ono perintah, urung ono larangan kok. Hatta amanna sehingga iman sapa kita bi kelawan ba'dil asar wa zalika utaimlah iman ngimani kaya ngono kuwi ditangekne meneh iku jaizun boleh-boleh saja seperti zaman Nabi Isa, seperti zaman Nabi Musa. Dakhilun tur iku masuk tahta tasarrufi qudratillah, di bawah tindakan kekuasaane Allah Ta'ala. Wa alam lan ngerti ya sira annahu satune kelakuan iku qaddallat temen wis nuduhake apa an-nusus syar'iyyah nas syar'i iku kurang alif. In aqada in iqada masdar kurang alif badane qaf dikai alif. In iqada ijma'il ummatil muhammadiyah wa alam lan balin tak baleni wa alam lan ngerti ya sira ana satune kelakuan qaddalat temen nuduhake apa nusus syariah in iqada dadi maf'ul dalat in iqada ijma'il ummah al muhammadiyah ing berlangsungnya ijma'e umat Islam ala anna sayyidana ing atas satune junjungan kita Muhammadan ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku mabusun diutus minallahi ta'ala ilan nasi maring menungso kafatan halis sekabehane. Tidak untuk kabilah tertentu, untuk bangsa tertentu, tapi untuk seluruh manusia. Bal ila saqalain balik maring dua kelompok jin lan manusia, al-insi wal jin. La ilal arabi ora maring wong Arab khosatan hale khusus ora. Kama za'ama hale kaya oleh nyangka hu ing khosoh mau sapa ba'dul kufari sebagian wong kafir. Nah iki ban akoda bener fi'il madhi nak mau masdar orang gua alif nak iki wan akoda lan telah berlangsung telah terjadi apa ijma'ul ummati kesepakatan ummah aidon ala annahu ida saat menuju nabi iku khatamul anbiya pungkasane para nabi-nabi wal mursalin utusan-utusan la nabiyya hale ora ana nabi iku maujud ba'dahu sa'usai Nabi Muhammad. Jadi nek ana wong aku dadi nabi, nggih, ba'dane nabi wis diutus, ya nabi palsu. Apakah Musailimah al-Kadzdzab ataupun yang lain? Kayak penginane ning desa ana to sing ngaku-ngaku dadi nabi ya. Sopo wae. Ning ngene Pakistan ya ana, nggih. Aliran Ahmadiyah itu kan ada dua. Yang satu yang di daerah Robuah, gon asline desane mau sebetulnya Ahmadiyah desane Hulam Ahmad. Jadi wong sing di ngaku-ngaku nabi itu Hulam Ahmad ning ngene Lahore apa ning ngene desa Robuah namanya. Lah kono duwe keyakinan pokoke nek marani Robuah ping 7 wis padha karo lunga haji ganjarane. Robuah iku mau Hulam Ahmad ning kono.
nyebarke ajaran iku mau ulama. Terus pertama ngaku sebagai mujaddid, pembaharu Islam. Terus bareng pengikutnya tambah-akeh ngaku Imam Mahdi. Bareng pengikutnya tambah-akeh ngaku Isa. Lah kok ana wong werna-werna. Tapi Allah nuduhno kebohongan dia. Dia ngaku untuk wahyu tambahan, caranya kanggo nambahi Al-Quran. Jadi Al-Quran tetap dipakai katanya, tapi wahyunya dia juga harus dipakai. Wahyunya itu nganggo, jari ini nganggo bahasa warna-warna. Ada bahasa Hindi, Urdu, Inggris, Arab, Persia campur. Jadi wahyunya temurunnya ini warna-warna. Pipisan, pipidone kuwi senilai dengan Al-Quran yang diwahyukan pada dia menurut keyakinan ini, dan wajib diyakini. Dan dia akhirnya ngaku nabi mau. Tapi delalah Gusti Allah ki nduduhno kebohongane dia. Dekne kuwi duwe apa kuwi? Isih sedulur misan. Duwe sedulur misan wayu banget, wis to. Ada kene ngatas lim pokoke kalah kabeh lah iki. Untung ora mondok kene ya. Ora mondok kene marake ngalah-ngalahke. Jadi duwe misanan ayu banget. Di PR bojo mbek dekne moh. Nah, terus dekne ngaku entuk wahyu. Kon ngepek bojo kuwi. Terus wahyune disampaikno karo dekne. Karo cah wedok mau karo wong tuane. Cah wedok tetep moh. Ngantek mati tetep moh. Berarti wahyu itu gagal. Ngono wahyu kok gagal. Sampai mati, ndak mau itu ya. Nggih. Ono wahyu kok gagal. Lan kacumle matine iki ambek pas ning WC. Jadi kaya dituduhno karo Gusti Allah nek iki nabi palsu iki ngantek ngono mau rasa diangen-angen, rasa dipikir, ah ngono tok wis ra gayah ngono ya. Wong ngantek entuk wahyu arep entuk misanane kok ya gagal ijal piye. Ngantek sak matine gagal, moh tetep moh. Disugoi iki ana wahyune moh tetep. Hari konangan. Nah iku sing ning Robuah iku ngaku ngantek tutuk nabi. Pengikut-pengikute. Nah, pengikutnya sing ning daerah Lahore itu ngaku bahwa dia hanya mujaddid paling tinggi Imam Mahdi, pembaharu Islam sing Lahore. Tapi saya dengar-dengar sebetulnya antara Lahore dengan Robuah itu katanya juga ada link, ada hubungan. Kanggo wong sing angel untuk mlebu Ahmadiyah disugati aliran Lahore. Nah kita wonge manutan disugati langsung aliran Robuah. Ngono carane. Kono kuwi gawe kaya dene pesantren, madrasah. Madrasah kuwi kalau ndak keliru saka awal ngantek rampung kuwi 22 tahun piro. Kuwi engko nek wis lulus kuwi, nek wis lulus 22 tahun mau mulai kok SD ne carane. Wingo pertama dia punya keahlian dalam bidang agama, tapi versi Ahmadiyah. Yang kedua, dia itu nanti akan bisa bahasa asing. Bahasa aslinya mau dia dari orang Indonesia belajar di sana ya. Engkau diwarai bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Prancis, sesuai dengan keinginan dia. Nanti dia ingin dakwah di mana, diajari nih kono bahasa asing barang. 22 tahun. Nak wis lulus kuwi mau dekne digolekna bojo karo imame. Garek penak kabeh upacara mahare sak walimahane ditanggung karo imame. Terus engko dekne kalau tugas
Di mana dia bertugas? Bertugas di Indonesia digawe omah. Karo kayak gaji bulanan. Lah aku sing kaget, ternyata aliran itu juga punya link hubungan dengan Inggris, dengan Israel. Wallahu alam. Jadi semakin kacau lah. Wis aja melu-melu mrono. Sing jelas kita duwe keyakinan Nabi akhir zaman adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku iku tahu diskusi karo kelompok iku mau. Saya Indonesia sing belajar ning kono selawe. Waktu aku ning kono, waktu tahun 80-an aku ning Pakistan iku ana wong selawe Indonesia sing belajar ning kono. Lha kuwi wong selawe kuwi dibiayai kabeh, cukup kabeh makan, gratis kabeh. Engko nak rampung malah digolekno bojo sisan, dikai omah sisan, kai gaji sisan kon dakwah Ahmadiyah. Nah, dek niku ndak wahi koncoku. Ngajak-ngajak koncoku diajak mlebu Ahmadiyah. Aku ngerti ngono tak parani, tak cedaki, tak jak debat. Bareng dek ini debat rumangsa kalah, minta bagaimana kalau kita adakan perdebatan secara umum. Nanti kawan-kawan dia yang 25 akan didatangkan di Islamabad. Kawan-kawannya yang Robuah. Silakan aku. Kami ada 25, nggak apa-apa. 100 juga nggak apa-apa. Lah sampean kawannya siapa? Allah. Nggak usah kawan. Keroyok tenan 2 malam Kang. Perdebatan. Aku izin. Kayak ngono kuwi. Ya, ternyata mereka itu orang alim, dikei buku. Dikei buku, nang kono dalil-dalile iku dihafalke. Kaya buku kanggo indoktrinasi ngono. Kaya dene alim, wah hafal iki ayat iki, hadis iki hafal. Dibulani bukune, ana bukune kepekane. Satu ketika dene lali dibuka kepekane. Alah, terima ngono wae. Kuwi cah sanawiyah aku mboten ngono. Kok. Ya aku tak dikeroyok wong selawe. Ya mbah delalah iki. Kok laris aku. Delalah laris. Bismillahirrahmanirrahim. Yo dilanjutke yo. Wal mursalin khatamul anbiya al mursalin, dadi pungkasane para nabi lan rasul. La nabiyya ba'da. Bismillahirrahmanirrahim. Fasyar'uhu mongko ta syariate jeneng nabi iku layun sahu, ora dirubah apa syar'uhu ila akhir zaman, tumeka akhir zaman. Aila yurfa'u tegese ora diilangi apa syar'uhu bi syar'in siwahu, kelan syarak selain Al-Qur'an. Selain syarak itu Nabi. Lah kalau sing Ahmadiyah Ghulam Ahmad iku karena rumangsa entuk wahyu ditambah-tambahi aturan-aturan itu. Jadi ora padha karo awake dhewe. Contoh di aturannya Ghulam Ahmad itu sudah tidak boleh lagi perang, itu tidak boleh. Dunia harus damai, tidak boleh perang. Lah, kuwi pas wahyu itu temurun pas tengah-tengahnya perjuangannya umat Islam India dan bangsa India yang lainnya, rakyat India yang lainnya, sedang semangat-semangat berjuang untuk mengusir penjajah Inggris. Pasoro dekne untuk hadiah pirang-pirang saka pemerintah Inggris. Paham toh? Iku permainan. Bapak Ghulam Ahmad itu asale menjadi koyok cara kene ngono, camat mau sak kecamatan ngono. Lurah tapi luas wilayah. Nalika zamane bapak iku dimintai tolong oleh kerajaan Inggris untuk menghadapi pemberontakan itu, ngantek nyumbang kuda ngantek piro 100 piro. Bapak iku. Jadi memang kasarane yang mau dikasarke kuwi.
Yo anteke Inggris ngono. Mula anake yo ngono kuwi mau, mula ngaku Nabi Isa. Nek dekne ngaku Imam Mahdi tok kan ora ana cari apa? Ora ana aturan. Memang Nabi Isa nanti kalau turun di akhir zaman itu setelah dia bisa mengalahkan Dajjal dan pasukannya, itu dibikin damai dunia ini. Tapi nanti setelah dia mengalahkan Dajjal dan pasukannya, lha iku urung-urung lagi perang menghadapi apa? Penjajah Inggris. Ning India, Pakistan waktu itu termasuk India, Bangladesh termasuk India. Loh kok malah dilarang perang? Ada maunya. Paham ora iki diterangno ngene? Paham nggih? Berarti ada udang di balik glepung. Jadilah gimbal, nggih mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sekarang kalau Sayyidina Isa gimana? Sayyidina Isa itu nanti kalau turun, dia akan melaksanakan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecuali satu, yaitu bukan satu itu mengingkari, dia memang sudah suasana damai, beliau mendamaikan. Tapi setelah mampu mengalahkan Dajjal dan pasukannya, mendamaikan dunia ini. Itu urung-urung ulama Ahmad ngaku Nabi Isa terus ngaku harus damai. Tidak boleh ada yang berontak terhadap pemerintah Inggris. Haram. Wah, kacau ini. Wa sayyiduna Isa utai benderong kita Isa alaihi salatu wassalam inda nuzulihi nalikane temurune Isa ilal ardi maring bumi fi akhiriz zaman inda akhiriz zaman iku innama yahkumu ang sing ngukumi sapa Sayyiduna Isa bisyara'i nabiyina kelan aturane nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la bisyara'in jadid ora kelawan go aturan baru wa adamu qabuli sayyidina utawi ora anane nampane Sayyidina Isa alaihissalam lil jizyati maring pajak huwa yu adamu qabul iku min jumlati syar'i nabiyina termasuk jumlahe aturane nabi kita karena aturan nabi kita itu sing jenenge bayar pajak itu jalan terus sampai temurune Isa sing jenenge jihad itu jalan terus sampai Nabi Isa mengalahkan Dajjal itu termasuk syariat jeneng Nabi ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Iku li anna qabulal jizyati krana satune nampa jizyah fi syar'il Muhammadin dalam syariat Islam iku ghayatuhu utai akhire puncake akhire qabul jizyah iku ila nuzul Isa tumeka maring temurune Isa. Wa qadina aqdalan temen terjadi apa ijma' itu neh ala anna syar'a nabiyina ing atas saktemene aturane nabi kita iku nasikhun menghapus lisairi syara'il mutaqaddimah maring sekabehane syariat-syariat sing terdahulu. Ai nasikhun tegese menghapus aksara ahkamiha ing akeh-akeh hukum-hukume asyara'il mutaqaddimah. Ghairil aqaid kang selain akidah. Akidah minha saking syara'i mau. Nah akidah padha, tapi untuk aturan-aturan syariat ada perbedaan. Nah, yang dipakai untuk zamannya Nabi yo pakai syariat sing digawe Nabi. Wa amal aqaidu anapun tempur akidah kal imani hale kaya jeneng iman. Billahi taala wa malaikatihi lan malaikate Allah wa kutubihi lan kitab-kitab Allah wa rusuli lan utusan-utusane Allah wal yaumil akhir iku fahiya mongko te aqaid iku sabitatun tetep bisa irsyara'i ing dalam sekabehane pira syariat. Padha ana akidah sejak Nabi Adam nganti Nabi Muhammad nganti sok Nabi Isa semuanya sama untuk masalah akidah. Wa hikmatu naskhi syariatihi utai hikmah kegunaane menghapusnya syariat Nabi Muhammad li jami'i syara'i maring sekabehane syariat-syariat sebelumnya iya ya hikmah
iku ikhtilaful masalihi, berbedanya kepentingan-kepentingan bihasabil azminati kelawan sesuai zaman-zamane, masalah numpamane. Al maslahatu utai kemaslahatan fi zamanil umami sabiqah. Ing dalam zamane umat-umat yang terdahulu iku iqtadot nuntut apa maslahah. Taklifahum ing membebani al umamus sabiqah. Bisyara'ihim kelan syariat-syariate al umamus sabiqah. Wal maslahatu utai kemaslahatan fi zamanina ing dalam zaman kita ila akhir dari tumeka maring akhire mangsa yaitu kiamat. Iku iktadot nuntut apa al-hikmah taklifana ing membebani kita dibebani bi syariati nabiyina kan syariat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bihadza lan kelawan iku hikmah niku wau zuhara dadi cetha apa sukutu syubhatiman gugure kesalahane wong syubhate wong kesalahane wong yaqulu kang ngucap sapa man minal kufari sang wong kafir. Innahu saat temene man mau iku yalumu nacat sapa man alal qauli ing atase pendapat bin naskhi kelawan anane penghapusan hukum. Apa zuhuru maslahatin munculnya kemaslahatan kanat kang wis ana apa maslahah iku khafiyatan tersamar. Allah Ta'ala yang atasnya Allah Ta'ala idh qalu kurang ducapke lahu maring man mau innallaha ta'ala saat min Allah Ta'ala minal azali sejak zaman azal dulu iku alimun wis ngerti bimaslahati kulli ummatin lawan kemaslahatane setiap umat wa zaman yalan zamane kulli ummah farot tabah mong wis nyusun sapa Allah qadiman ing zaman qadim dulu, zaman azal. Likulli ummatin kanggo saben-saben umat syariatan ing syariah. Wa arsalan wis ngutus sapa Allah rasulan ing utusan. Ora kok lagi entes iki ngono. Wis diputuske Allah zaman azali. Wa arsalan wis ngutus sapa Allah rasulan ing utusan likullin kanggo masing-masing minha saking kulli ummah mau. Wa ja'ala lan dadekake sapa Allah al-mutaakhirata sing akhir, umat sing akhir. Nasikhatan ingkang menghapus utawa syariah sing akhir ingkang menghapus lil mutaqaddimati maring syariah sing dhisik. Fa aina maka iku ing dalem endi al-khafa'u utahe kesamaran Allah taala. Mereka nuduh nek ngono Gusti Allah gak ngerti ya kemaslahatan sing akan datang. Sudah tahu sebab zaman azal. Ban aqdalan wis terjadi apa al-ijma' edho lan meneh ala anna nabiyana ing atas satu nabi kita alaihi salatu wassalam iku afdhalul khalqi paling utamane makhluk ajma'ina iya sekabehane layak dulu orang ngalahake hu ing nabiyuna sapa hadun seorang pun mim makhluqatillah sang makhluk-makhluk Allah taala. Sumar rajihu nuri utai sing kuat indal ulama iku annal afdhala satune sing luwih utama ba'da nabiyina sakwise nabi kita ba'da nabiyina sakwise nabi kita sayyidina ora ndimo iku sayyidina bener ding iku sayyiduna junjungan kita Ibrahimu ya Nabi Ibrahim. Jadi bacanya Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Summa sayyiduna Musa, summa sayyiduna Isa, summa sayyiduna Nuh. Wa haula'il arba'ah, utai mereka para rasul 4 mau. Ma'a nabiyina satane nabi kita hum ya haula'il arba'ah. Iku ulul azmi. Nabi-nabi rasul sing duweni tekad sing gede. Sabar yang gede mendapat julukan ulul azmi. Jadi kalau dikatakan siapa nabi-nabi dan rasul yang mendapat julukan ulul azmi, Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Musa dan Isa, begitu pula Nuh. Jadi 5 dengan Nabi.
Minar rusuli saya pira-pira utusan, summa baqiyatur rusuli nulis karine pira-pira utusan, summal anbiya nulis para nabi-nabi ghairur rusuli kang bukan utusan. Wahum hale utawi al anbiya kabeh mau lan ar-rusul iku mutafadilun ana kaceke fima ing dalam barang bainahum antara mereka anbiya lan rusul indallahi ana sandinge Allah taala. Summa sayyiduna ba'dane para nabi, kemudian Jibril. Summa Jibrilu, summa sayyiduna Jibril, baru Jibril kemudian. Summa sayyiduna Mikail. Jadi Jibril itu kepalane malaikat ya. Jadi dia paling utama di antara para malaikat. Ba'dane kuwi Mikail. Minal malaikati saing pira-pira malaikat. Summa baqiyatu ru'asail malaika, nuli sekerine pemimpin-pemimpine para malaikat. Summa awamul basyari, nuli umume menungso. Jadi menungso iku isih di bawah tokoh-tokoh para malaikat nggih. Wal maqsudu utai sing dituju minhum saking awamul basyar iku auliyauhum. Wali-waline Allah ghairul anbiya kang dudu nabi. Setelah itu wali-waline Allah sing selain nabi. Contohnya ka Abi Bakrin wa Umar, kaya Abu Bakar dan Umar. Summa awamul malaikah, nuli awame para malaikah. Wa qad sabata lan temen wis tetep fil ahadisi, dadi nak wali-wali khas sing istimewa banget iku iso ngungkuli malaikat sing biasa tapi malaikat sing awam. Wa qad sabata hal temen tetep fil ahadits nabawiyah apa anna qarnahu satemene zamane Kanjeng Nabi, kurune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai ashabahu tegese sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing satu kurun. Hum ya ashab iku khairul qurun, sebaik-baiknya generasi. Al mutaqaddimah sing wis dhisik, wal mutaakhirah lan sekeri. Ma adal anbiya wa rasul selain para nabi lan para utusan. Wa sahabi utai dimaksud sahabat ku sapa? Iku man wong ijtama'a tau kumpul sapa man, pernah berkumpul. Bir rasul iklan rasul sallallahu alaihi wasallam. Mukminan hale beriman bi iklan rasul. Wa matalan mati sapa man ala zalika yang atas iman. Matine dalam kondisi iman. Muripe bareng karo rasul sezaman. Dan pernah bersua Rasul. Sezaman orang pernah bersua dudu sahabat. Pernah bersua Rasul dalam keadaan beriman dan matinya dalam keadaan iman. Wa afdalu ashabihi utai paling utama-utamane sahabat-sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku khulafa'uhu pengganti Nabi dalam kepemimpinan al-arba'atu kang papat. Ala tartibi khilafatihim ing atase sesuai susunan kekhilafahane khulafa kepemimpinane. Fa awwaluhum mangkote permulaane al-khulafa fil fadli dalam utamane iku Abu Bakar As-Siddiq, summa Sayyidina Umar ibn Khattab, summa Sayyidina Utsman ibn Affan, summa Sayyidina Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhum jami'an. Wa afdhalul quruni utawi utama-utamane generasi. Kornon itu di bahasa modern kan itu abad, maksudnya generasi. Ba'da kornihi sause kurune Nabi padane periode Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat tentunya. Iku kornut tabi'in, generasi tabi'in. Tabi'in itu murid-muridnya sahabat. Wahum mutai atabiin iku alladzina mengake ijtama'u tau kumpul sapa alladzin bis sahabat sekilan sahabat. Ijtima'an muta'arifa.
kelawan kumpul sing saling mengenal. Ora mung kumpul lewat tok ngono dak. Kumpul dalam arti yo sempat kenalan, sempat ngaji lah. Summa qarnu atba'i tabi'in, nuli periodene pengikuti para tabi'in. Sahabat tabi'in, atba'ut tabi'in atau tabi'ut tabi'in. Ridwanullahi utai ridhone Allah taala iku alaihim muga tetep ing atase mereka semua mau sahabat tabi'in lan atba'ut tabi'in ajma'ina ya sekabehane. Wa mimma lan iku termasuk barang in aqada wis terjadi ali ing atase mau ijma'ul ummati utai kesepakatan ummah annan nubuwata ai min annan nubuwata saat temene kenabian iku khususatun pengkhususan minallahi ta'ala sang Allah ta'ala. La takunu hale ora ana apa nubuwah iku muktasabatan bisa diusahakan lil abdi kanggo hamba. Jadi ora ana aku pengen dadi nabi, aku tak melu kaya nabi ning Gua Hira ngene 40 dina. Ya ora iso wong iku paringe Allah kok. Wa yufassiruna la padha nafsiri ngono sapa ulama ha ing khosisatun mau bi ikhtisasil abdi kelawan oleh dadi khususe seorang hamba bisa ma'i wahyin kelawan ngrungokake wahyu minallahi ta'ala bi hukmin syar'iyyin taklifiyyin kelawan hukum syar'i yang bersifat pembebanan. Sawaun umira padha uga diperintahke sapa al-abd bitablighi kelawan nyampeake hukum syar'iyyin amla utawa ora. Wa kadzalika lan iku kaya dene mengkono an-nubuwah ar-risalatu utawi kerasulan. Lakin bisyarti ayyuk mara, tapi kelawan syarat yen to diperintahke ngono sapa al-abd mau bitablighi kelawan menyampaikan hukmin syar'iyyin. Wa amal wilayatu anapun utai kewalian iku fal azharu moko ta sing luwih kuat indal ulama biha ing dalam wilayah iku atafsilu merinci faminhum mongko iku di antara al ulama atau ya Allah Bismillahirrahmanirrahim. Iku ora faminhum iki. Mime digenti alif. Faminha ngoten. Faminha mongko iku setengah saking wilayah, balik ning wilayah soalnya. Nak hum tak balik ning ndi? Faminha mongko iku setengah saking wilayah, ma utawi perwalian. Wa utawi ma iku muktasabun bisa diusahakan. Wa utawi muktasab mau wali sing diusahakan bisa, nabi ndak bisa, rasul nggak bisa. Iku imtisal ma'murat nuruti perintah-perintah. Nah, ana perintah dikerjakan. Wajitina bul manhiyat lan ngedoi larangan-larangan. Barang sing dilarang. Lah wong sing gelem nglakoni ngono mau perintah ninggalke larangan, watu sama lan diarani ngono apa niki wau wilayah mau, wilayah sing mahwa muktasab mau iku al wilayatul ammatu kewalian umum. Ya Allahu waliyul ladzina amanu pokoke anggere wong sing beriman amale saleh ya kuwi waline Allah, tapi kewalian umum. Wa minha lan iku sing wilayah, mula kanggo minha ora minhum, itu ngarep ana minhum itu. Bener iki wa minha. Iki wis bener. Wa minha lan iku sing wilayah mau tai kewalian wa utaima iku ghairu muktasabin ora bisa diusahake. Wa huwa utawi sing ghairu muktasab iku al ataya pemberian-pemberian ar-rabbaniyah tukang bangsa saka pangeran. Kewalian yang diberikan oleh Allah, tapi itu ora iso diusahake. Dari sononya Allah menghendaki begitu. Kala ilmu laduni, kaya ilmu laduni. Baru yatil lauhil mahfud lan melihat lauhil mahfud. Tapi jarang lah ini. Wa ghairi dzalika lan selain mengenal ilmu laduni. Wal nakhtim lan supaya mungkasi sapa ingsun. Mabhasal mukjizat ing pembahasan mukjizat-mukjizat iku bibayani baqiyati khawariqil adat
kelawan nerangake sekerine barang-barang sing luar biasa. Fanaqulu mengucap sapa ingsun, qad alimta, temen wis ngerti sapa sira, annal amrul khariqul lil adah, satu perkara sing luar biasa iku idza dhahara, nalikane muncul apa al amrul khaliq ala yadi mudda'i risalah, ing atase tangane wong sing ngaku kerasulan, min indillahi sanging pemberiane Allah sang sandinge Allah taala, awit nubuwah utawa ngaku kenabian, iku yusamma diarani ngono apa al amrul khaliq, mau perkara yang luar biasa di tangan para nabi dan rasul diarani yusamma diarani mukjizatan ing aran mukjizat. Wa amma idza dhuhara, nalika lan mongko anapun nalikane muncul apa al amrul khaliq lir rasuli kanggo rasul, tapi qabla dakwahu sadurunge ngakune rasul an-nubuwata ing kenabian awi risalah, kaya kejadian-kejadian istimewa yang pernah diterima oleh Rasulullah sebelum beliau diangkat jadi rasul. Beliau diangkat Nabi atau Rasul kan umur 40. Sebelum 40 ada kejadian luar biasa banyak sekali. Seperti waktu ke Syam, mendung mengikuti beliau pergi kemana itu diparingi mendung. Jadi suasananya seger, adem, wong do kepanasan Nabi ora. Nah niku kaya ngoten niku jenenge apa? Mukjizat wong urung dadi nabi ya yo. Ngono ora. Karomat wong beliau calon nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Kama hale kaya dene barang warata wis temeka apa ma. Anna sayyidina sanging sak temne aimin anna sayyidina sanging sak temne junjungan kita Muhammad dan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kanat wis ana apa al khoslah. Pemeriksaan niku nak kapan muannas nganggo al khoslah. Iku tuzallilu, iku tuzallilu. Ngiyup-ngiyupi hu ing nabi apa al ghamamatu mendung. Qabla irsalillahi ta'ala sadune ngutuse Gusti Allah taala lahu maring nabi. Wa diailan ngakune nabi ar-risalah ing dadi rasul. Fa yusamma moko diarani apa niku wau? Yarhamukallah. Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wa diaihi lan ngaku nabi ar-risalah fa yusamma moko diarani apa hadza ikilah al-amrul khariq sing diberikan pada nabi dan rasul, calon nabi dan rasul tapi belum diangkat, diarani irhason ing irhas. Lah irhas maknane apa? Ai taksisan kanggo gawe landasan lir risalati untuk dadi utusan. Walhamdulillahirabbil alamin.